Itulah makanya pentingnya ilmu batin di sini ini, ilmu tasawuf di sini ini, benar-benar semakin mengokohkan akidah kita sejak semula. Mengapa manusia ternyata sering kesulitan mengakui Allah dengan segala kehendaknya. Fa'inka ilahi, duh pangeran kula, wis sambat meneh niki musannaf. Kam min taatin, pirang-pirang utawi ketaatan. Banaituha bangun kula ha ing taah. Wa halatin lan tingkah syayyatuha kang ugi bangun kula ha ing tingkah hadama. Ngejur i'timadi ing nyagerake kula, nyagerakene kula nggih, alaiha ing atase taat lan halah. Napa sing ngejur? Adluka, apa keadilan panjenengan. Bal aqalani balik njabut ni ing kula minha saking i'timad alaiha, ngoten nggih. Minha ay minal i'timad alaiha niku teng pinggir wonten. Fadluka apa kanugrahan panjenengan. Ya Allah, berapa banyak aku membangun ketaatan, berapa banyak aku beribadah, dan kemudian mulai aku mengandalkan ibadahku itu, mulai aku merasa bahwa ibadahku akan menyelamatkanku dari kemurkaanmu. Tapi kalau engkau sudah berkehendak memasukkan aku ke dalam neraka, apa boleh buat? Jenengan wis ngibadah kecilik, dak yo kira-kira ana rasa GR ane aku ya swarga ngoten ya. Nggih. Jenengan ya jarang maksiat tang ya. Wong sing dienggo maksiat ya ora ana ndeng ya. Kira-kira dak mun gede rumangsanan jenengan niku nggih. Aku yo ketoke yo min ahlil jannah ngoten nggih. Tekan ngarep swarga, rah kowe brana. Pripun to? Pripun? Ayo. Kecewa. Kok iso kecewa? Yaf'alu ma yasha. Bun? Ya makanya kalau kita masuk surga semata-mata anugerah Allah, gitu loh. Kalau kita masuk neraka ya semata-mata karena keadilan Allah. Kalaupun toh engkau berhasil taat yang banyak, berhasil beribadah yang banyak, bersyukurlah. Bukan kok malah mengandalkannya, tapi bersyukur. Bersyukur bagaimana? Bersyukur dijadikan orang baik, masih keliru. Bersyukur masih tahu diri. Lord, jenengan kula alhamdulillah ngaji kecil ya jenengan niku nggih. Nggih. Ha niku disyukuri alhamdulillah. Aku kok diparingi iso ngaji. Ya kaya pantes-pantese lah wong urip kok ora ngaji ngoten lho nggih. Ora kok alhamdulillah aku wis ngaji selamat iki donyaku, akhiratku. Niku nggih klentu. Nggih. Oh mboten pareng. Ngelem awake dhewe pira-pira aku ora kaya tanggaku sing kok. Nggih, aku je sembayang. Mboten alhamdulillah kok aku ijek ditetirno iso sembayang, ora ditetirno sing liya ngoten mawon. Nggih syukur. Jek rada macem. Rada tok. La ilaha illallah. At-ta'atu utawi ta'at. Sifatu zahiril abdi iku sifate zahire kaula. Wal halatu utawi tingkah sifatu batinihi iku sifat jerone kawula. Wa bina'uhu utawi mbangune kawula li taati maring taat. Huwa hiya bina'uhu iku iqamatuha iku jumenengake ngitaat
alal wajhi ing atase arah al makmuri bihi kang den perintah minal wafai nyatane nyukupi nuhoni bijami arkaniha kelawan sekabehane pira-pira rukune taat wa syaraiti halan pira-pira syarate taat wa malan perkara ya ta'allaku kang berhubungan apa ma biha kelawan taat min hukukin nyatane pira-pira hak lan kewajiban sekaligus wa adabin lan pira-pira tata krama wa tasyidu ngukuhake mawon wa tasyidu lan ngukuhake ne abet lil harati maling tingkah wa ya tasyid tazyinuha iku maes-maesi taat wa tadhiruha lan nyucake taat wa siyanatu halan ngreksa taat amma saking perkara yukat diru kang butekake gawe butek apa ma sofaaha ing jernihe taat wa yuksifu lan nutupi apa ma diaaha yuksifu lho sin boten sin nek sin ya buka nek sin nutupi kusuf mulane grahana kan ketutupan enten nggih lho niku lho bahasa Arab ora fasih sithik dak anjen bingung antarane yuksifu kali yuksifu oh nggih mane nek ora fasih ora usah dadi imam tahu diri kok sekalian nggih nggih terus kata sing curhat kula kok niku pripun imam dateng nggon kula ora gelem digenti-genti ngoten padahal karo TPK ya kalah ngoten ya Angge dereng fasih. Ya pun sah lah ning nggo salat tok pun sah. Allah karek Allah anjen ndek bengi lagi untuk ngelmu kok ngene Gus Bahak kula, tapi niki bahaya. Mun mboten usah bahaya. Ndadekno wong gegampang mangke. Mun ngelmu niki mboten pareng kang jenengan prakteke nggih. Nggih, napa? Hangge ana wong salat wis kuwangelan sinau Fatihah ora iso-iso. Mun terus cara jenengan pripun? Rasa salat? Ayo salat lah. Lah sak desa ngono kabeh. Terus apa? Impor imam. Karena sing gelem wong imam yang paling ora ana gajine nggih. Nggih. Terus piye niku Jumatane ning gone desa kono pripun? Jenengan lagi sinau fikih, wah iku apa iku lahen, sithik-sithik lahen. Lah sakniki lha nggih. Ngeten. Nah, termasuk niki sing terus kula anggere melu mawon kalih sinten astagfirullahaladzim Marzuki Mustamar Gus Subhan niku jagongan niku debat, mboten debat lah jagongan kula anggere ngompori ngoten mawon. Nah niku ngoten. Sakniki nek cara fikih jenenge syahadat iku ya kudu lengkap asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Nek ngono ora iso dianggap Islam. Lho tapi nyatane niku nggih wonten kok. Berapa banyak sahabat yang masuk Islam hanya ketika melihat mukjizat Nabi kemudian wa asyhadu annaka Rasulullah titik tok. Berarti tak kurang niku. Ngene wonten. Ayo Kanjeng Nabi gampangane ngono. Kira Islam ngoten lho. Paham nggih? Tapi kecekel santri lagi maca kitab takrib. Wah, ora sah ngoten nggih. Pokoke takrib ditambah sulam. Wah, sithik-sithik kafir niku. Lho ki teng sulam ndak ngoten lho. Medeni niku. Yang salah usahake wong late wong gesengan ae kok. Gusti Allah Maha Rahman Rahim. Tapi lho niki nyuwun sewu nek kanggo awake dhewe ya ora gathuk, wong awake dhewe iku ndak ya ngaji barang, ngoten nggih ya. Nggih, ngaji termasuk nyuwun sewu sing insyaallah do wegah kabeh nggih termasuk kula ngaji Quran. Nggih ha? Nggih, ngaji sing paling wegano iku termasuk kula ngaji Quran. Nggih. Nggih, pemene sing sepuh-sepuh, ayo ditasih wacane ora ana sing gelem
Napa kula buka Kak Atim niki ngeten mriki. Pengajian tasheh qiraah. Waduh. Benerno wacane Fatihah tok mawon, Pun. Jangan sing rawuh. Wong aku wis cilik salat. Elek-elek ngene aku imam mushola kok. Arep dikoreksi wacanku ngoten nggih. Modal karo tamatan TPQ ya. Kok tamatan TPQ lagi qiraati jilid 3 kalah jenengan nggih ya. Lho nggih napa mboten? Ha iya ngono ora gelem dijak ngaji. Dalam tapi saestu kula beberapa kali ngertos khataman TPQ dan khataman Quran tiang-tiang sepuh kathah ngoten teng mriko-mriko. Nggih, janjane ngoten mangke wah iya dikembangkan niku Kak TPQ manula. Lah nggih kudu gerakan bersama niku. Nggih, TPQ manula ben nek bareng-bareng ndak ya ora ewoh le ngoten lho. No bareng ngono ya aja digasak ngoten aja digojlok. Lho iku ternyata wacan ngono iku Kang. Wah ya repot ngoten iki mangke. Oke. Menahat iki kula selingi sing enteng-enteng rumiyin kene balik mriki abot temenan kene. Ya begitu, memperbaiki bacaan itu bagus, nggih. Ampun. Wangsul niki gara-gara niku lho, yuksifu lagi. Napa nutupi apa dia ing sinare taat. Wa ka'annahu lan kaya-kaya sak temene musannaf utawa abet mawon abet lamma fa'ala iku ing dalem semangsane nglakoni sapa abet hadzainil amraini ing iki perkara loro ro'a mongko ningali sapa abet annahu ing sak temene abet tahassona iku mbentengi sapa abet bihisnen kelawan benteng hasinen kang kukoh wa awalan ngungsi sapa abet ila ruknin maring pojokan matinen kang kukoh lakin lamma syahada tetapi ini dalam semangsane nyekseni sapa abet adlallahi ing adile Allah hadama mongko ngebrukake alaihi ing atase abet zalika apa mengkono-mengkono napa niku wau tahassun lan napa wau awau lho bentengi lan ngungsi li anna muqtadahu karena sak temene kemestiane adlullah nggih keniscayaane Abdullah iku ayyaf ala iku yen to adamel sinten Allah maing perkara yasau kang kersa sinten Allah wa yahkumulan mutusi sinten Allah maing perkara yuridu kang ngersakake sinten Allah wala yubali mangke rumiyin nek tekan kono malah medeni meneh. Seseorang pertama berusaha melaksanakan ibadah secara lahiriah mudah, ibadah secara lahir mudah, seluruh syarat dan rukunnya ditepati kan itu berarti sudah melaksanakan ibadah sebaik-baiknya tapi baru secara lahiriah. Paham nggih? Jadi ada seseorang sudah berusaha sekuat tenaga memperbaiki segala ibadahnya yaitu dengan cukup memenuhi syarat dan rukunnya maka itu sudah baik. Tapi kan itu baru bersifat lahiriah. Kemudian meningkatkan yaitu dengan apa? Membuang segala sesuatu yang bisa mengeruhkan kejernihan ibadah. Saya misalnya haji, berarti segala hal sudah saya persiapkan, uangnya sudah saya persiapkan, pengetahuan tentang manasik haji sudah saya persiapkan, segala syarat rukun sudah saya persiapkan. Tapi kira-kira manasik haji selama ini itu paling-paling kan hanya diisi dengan apa? Ya cara-cara beribadah haji secara dohir toh. Tapi cara-cara melatih keikhlasan,
melatih kesabaran, nggih, melatih supaya tidak komplain. Berjamaah haji itu identik dengan komplain. Nggih. Wah, wong sampai banget wis nglambi oleh komplain. Nggih. Nu sampai ngelok-ngelokno. Wong Arab pipi lah batine, wong adzan Isya kok lagi jam 09.00. Lho ancen wektune kono ngono ya ora. Wong Isya kok jam 09.00 iku ya telat, mbok piye jawane? Lho isone lho tanah suci kok maido. Maido perkara sing salah. Sing salah dia tidak paham ngoten lho. Lho lagi yamene iki lho. Wis yamene jam 09.00 lagi adzan Isya. Iki piye le jawane wong Arab? Nah niki jamaah haji atas-atas. Kono ora tahu bimbingan manasik sing bab ati ngoten lho. Kabeh kan bimbingan manasik sing zahir. Nah itu yang paling penting. Itu apa batin. Nah, oke. Jadi ada seseorang nggih melakukan semua ibadah zahir dipenuhi syarat rukunnya, kemudian meningkat menghiasi ibadah-ibadah zahir itu dengan ibadah-ibadah batin, yaitu diantaranya adalah ya ikhlas, terus nopo pokoknya segala hal yang supaya tidak mengeruhkan ibadahnya itu. Kemudian orang kalau sudah ibadah zahir dan batinnya sudah tertata rapi, pasti mulai muncul ingin mengandalkan ibadahnya itu. Nggih napa nggih? Tak kangelani kecil ya Kang. Aku di biyen ya ora ikhlas. Tapi aku saiki alhamdulillah angger sedekah wis ora eling. Mun luar biasa gini. Luar biasa. Aku biyen niku jamaah jawabut Kang. Aku saiki ora jamaah nu rasane pegel kabeh. Mun saya mboten niku. Mun saya mboten. Mun saya. Aku iku ana sing makmum ya tetep aku dadi imam, ora ana ya tetep dadi imam. Ora butuh aku ngenteni makmum. Asale bengok-bengok aku. Nggih pripun? Niku nek susah innalillah. Nggih. Bunga alhamdulillah, bentuk syukur yang sebenarnya nih kasus pundi. Syukur niku nggih nek cara kitabe nggih gampang. Gunakno kabeh nikmat kangge kesaenan niku syukur. Nggih. Teorine gampang, laksanane sing angel. Dan nggih ha. Nggih nek teorine kula apal ket ibtidak niku. Nggih ha. Lho nggih betul papunten. Lho langkung saya ketimbang mantan kiai. Langkung saya mantan preman ketimbang mantan kiai. Ya nggih. Lah niku nggih leres nggih. Nah niki wau lho. Lah nyuwun sewu sing ndik wau le awake dhewe wis apik tapi tiba-tiba dikersakno Gusti Allah elek ndak saged mawon. Nggih napa nggih? Nah ya mulane kuwi nek ije padha-padha uripe aja ngelek-ngelek wong liya. Sing iki dina ije elek, awake dhewe wis apik. Sebab sesuk iso kuwalik, ngoten lho. Niku maksude. Bahkan kan hanya di kitab-kitab tasawuf sekali lagi kita dilarang untuk mencaci maki hingga pun orang kafir. Nek trimo kitab fikih, ma hukmus syamatah bil kufar jaizun. Apa hukume nyukurna wong kafir mlebu neraka? Oleh. Niku nek fikih. Apa hukumnya kita bilang rasain lo masuk neraka? Menurut fikih boleh, tapi menurut tasawuf tidak boleh. Karena kita masih sama-sama hidup. Orang yang kafir yang kita tunjuk-tunjuk kamu calon intip neraka, dan saya yang menunjuk sama-sama masih hidup. Karena sama-sama masih hidup tidak tahu khotimahnya nanti gimana. Rangke setiap harapan sih pasti husnul khotimah. Tapi pasti bisa Allah membalik orang yang hari ini kafir kita caci maki, besoknya tobat. Sedangkan kita yang sudah terbiasa ibadah lama-lama bosan ibadah. Gitu? Nggih. Jadi mencaci maki orang kafir menurut tasawuf haram.
Menurut fikih bisa dicarikan dalil boleh. Asyamata bil a'da, nyukurna musuh. Nyukurna wong kafir niku cara fikih entuk, ning cara tasawuf boten pareng. Lho apik endi nek ngono carane? Ha nggih. Tapi nggih diawali fikih rumiyin, ndak ngoten nggih. Nggih. Nah niki lho masyaallah. Jadi hingga pun kita niku wau mengatakan rasain lo pada orang yang hari ini masih kafir itu nggak boleh, karena kita masih sama-sama hidup dan siapapun di antara kita, di antara saya yang muslim dan dia yang kafir, belum tahu khotimahnya kemana, husnul atau su'ul, nggak ada yang tahu, hanya Allah. Makanya sebelum kita mengakhiri sholat kita mengemis, ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika. Kita mengemis pada akhir-akhir sholat itu paling bagus. Nggih, tuambahi nggih jazae Mbah Maimun kula pikantuk saking Abah. Allahumma sholli ala sayyidina wa ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Muhammad itu berangkang. Allahumma sholli ala sayyidina wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ballighni ziyarata Makkah wal Madinah. Nggih. Ballighni ziyarata Makkah wal Madinah. Jenengan tekaake kula saged ning gone Mekah lan Madinah menjelang akhir salam, sebelum salam. Nah monggo niku nggih. Lah nek kula mun bolak-balik ya tambah bolak-balik mangke nggih. Mbon tekan dindi. Pangsel marai nggih. Jadi itu tadi. Jadi orang yang sudah mulai berhasil, mulai dari menata ibadah zahir, kemudian membersihkan ibadah batin, sehingga ibadah seseorang itu zahir dan batin, ini pasti mulai ada rasa ingin mengandalkan ibadah tersebut. Karena ibadahnya sudah berkualitas dan berkuantitas, dak pun lengkap leh. Ibadah zahire apik, ibadah batine yo apik. Niku dak pun lengkap leh. Dek ora anggere wong iso leh. Ha nek pun ngoten niku pun lengkap, kita lak tertarik ngendelno niki to. Nggih napa nggih? Kita mulai akan tertarik mengandalkan ibadah-ibadah yang sudah sempurna seperti itu. Sempurna sebagai sebuah ibadah. Nggih. Tapi jangan lupa, sangat amat mungkin saja lihat siapa? Ya Allah Gusti, Barseso. Nah, itu kan cerita yang harus kita ulang-ulang. Sudah pada tingkatan sholat bisa di atas pohon padi. Mboten kok dami, mboten dami aku ya iso kok. Tumpuk. Sudah bisa sholat di atas pohon padi. Ya berarti bisa juga sholat di atas air kan kalau begitu ya. Sudah seperti itu. Tapi sudah masyiatullah, sudah diputuskan oleh Allah masuk neraka, masuk neraka. Oh gitu. Okay. Nah, apalagi kita tahu bahwasanya orang semakin tinggi kalau jatuh terjerembab namanya. Nggih. Kalau rada ndek-ndekan lah nek tiba iku rapati lara ngoten Mas Rohim. Ya ora, ya muga-muga dhuwur ora tiba ngoten lagi ya. Niku masyaallah. Pun sekedap malih. Nggih. Lah li anna muqtadahu ayyaf'alu ma yasha. Nggih. Itulah. Loh kan kasihan. Orang sejak kecil sudah berusaha ibadah, nggih. Dan sudah ibadahnya baik secara zahir maupun batin. Kurang beberapa menit kok malah diberi kekafiran. Kan kasihan, nggih. Diangen-angen kasihan nggih. Nek diwalek kenaan. Kecilek maksiat, lho kurang 2 menit kok syahadat, nyekel Quran terus mati.
Lagi nyekel tok niku, durung maca. Mlebu swarga ta mboten? Nggih, Mlebu swarga. pasti. Pasti. Nggih, mantan preman. Lah, kalau dipikir-pikir kan napa nggih yang tadi loh ya, yang sejak kecil ahli ibadah kurang berapa menit dari ajal tiba-tiba kafir. Atau sebaliknya, itu bagaimana? Loh, kan kita kok lupa itu semua kewenangan Allah. Niki kula matur nggih, tapi jenengan aja terus rasa-rasa ngibadah lho nggih. Enak preman. Enak preman nyegat kok nek wis tuwa tobat ngeten. Lah kan ora geruang. Preman sampai pel ya akeh kan ngoten nggih. Nggih, amin amin. Jadi begitu. Ingat semuanya kehendak Allah. Allah tidak bisa ditegur. Ora iso dipaido, pangeran pripun to niku? Wong niku piyambake tiyang sakit alit kok ora mlebu neraka. Ya suka-suka Allah dong. Kula jenengan abot nggih ngoten niku nggih. Ya sak kersane pangeran le. Kecuwilik ngibadah dilebokno neraka ya kersane pangeran. Loh, bahkan malaikat Jibril seringkali matur kepada Allah. Ketika malaikat Jibril melihat ada seorang hamba ahli ibadah berdoa nggak dikabul-kabulkan, sampai malaikat Jibril perlu, ya Allah, dengarkan hambamu itu, dia ahli ibadah, dia jarang maksiat, meminta sesuatu kepadamu tapi belum engkau kabulkan. Apa jawab Allah? Biarkan ya Jibril, aku suka mendengar rintihannya. Sayang, belum dikabulkan, biar dia berdoa terus. Nggih, repot ah? Jenengan wis ahli ibadah, kurang maksiate nggih, ndonga kaji kok ora kasih kaji ya ngoten nggih. Suwine pol, tambah nangise jenengan nggih nggelar sejadah bengi-bengi tambah nangis. Siapa tahu Allah memang menyukai rintihan itu. Daripada sebaliknya, baru minta sekali udah dikasih. Niku Gusti Allah pancen boten kersa midanget dongane jenengan. Griseni kuping cara manusa. Kono ndang diparingi, ngoten. Nggih. Mulane sing dongane mandi aja GR. Nggih. Dungane mati gara-gara Gusti Allah niku ora kersa midhangetaken dungane jenengan. Sekali sak ucapan diparingi, kono paring kakean penjalukan wong iku. Ngoten. Tapi nek ora diparing-paringi, lho nggih husnudzon mawon, kek Gusti Allah pancen remen midhangetaken nggih rintihane panjenengan. Diremeni Gusti Allah kan luar biasa to. Wali ra ketara. Sampai awake dhewe ora ngerti nek dene wali. Lho, niku malah tinggi kewaliannya. Ngoten. Nggih. Semuanya kehendak Allah. Lho, angel ternyata ya mempercayai bahwa semuanya ini kehendak Allah, kok angel gitu ternyata. Sulit ternyata mempercayai, apalagi sampai menerima ke dalam hati. Wala yubali lan ora meduli sinten Allah bi amalil amilin, kelawan ngamale pira-pira wong kang ngamal. Niki nggih wabot niki. Gusti Allah itu tidak pernah peduli dengan salat kita loh. Pantas-pantasnya diutus nyatet ngoten mawon ah. Nggih. Iya, karena kalau peduli yuk kita yang malah berat. Salat kita itu seberapa? Apakah layak untuk membeli tiket surga? Tidak ada yang layak. Makanya itu Allah tidak pernah peduli dengan sholat kita, dalam arti tidak pernah memberikan nilai tertentu dari sholat kita. Allah memasukkan kita ke surga semata-mata karena anugerah Allah, titik. Enggak. Kalau Allah mempedulikan setiap sholat kita, ya ora ana sing mlebu swarga mung Kanjeng Nabi tok. Nggih, ampun. Falamma syahada, mongko ing dalam semangsane nyekseni sapa kawula fadlahu ing kanugrahane Allah wa karamahu lan kemurahane Allah, aqalahu
mongkon jabut sinten Allahu ing kawula min dalika saking ngono kanthi nutur bi an ja'ala gambar ento ndadekake sinten Allah lahu maring abet minat ta'alluqi saking gantungake bi kelawan fadlahu wa karamahu nggih fadlahu lan karamahu wal i'timadi lan nyagerake alaihi ing atase karamahu wa fadlahu badalan kelawan dadi ganti minhu saking niki wau napa nggih taat lan halah ngoten mawon saged wa iwadun lan tegese urup-urupan ganti sami mawon andu saking madzukira minat ta'ah wal halah wa ni'mal badalu lan sak bagus-baguse ganti wal iwadu lan urup-urupan fasubhanal mutafaddili mongko maha suci zat kang nganugrahi almannani kang akeh peparinge. Maksudipun pripun? Jadi sekali lagi nggih kita simbolkan pagi ini. Jadi kalau seseorang sudah mulai bisa ibadah zahir batin secara baik, pasti mulai tertarik untuk mengandalkan ibadah tersebut. Jangan andalkanlah segala kemurahan dan anugerah Allah. Titik, itu saja. Jangan mengandalkan apapun kecuali anugerah dan kemurahan Allah. Titik. Sedangkan ibadah itu ya karena kita ini masih seperti ini, anggap saja sebagai tugas. Yang penting kita sudah berusaha melaksanakan tugas dan kemudian mengandalkan anugerah dan kemurahan Allah. Mohon ngoten tok kesimpulane. Sekeco nggih. Nek ngono ya sekeco nek diurutne ya mumet neh niku wae. Segala tugas kita laksanakan sebaik-baiknya, semampu-mampu kita. Tapi ingat, semuanya hanya bergantung dan mengandalkan kepada anugerah dan kemurahan Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam bissawab.